Bapak Ibu, para kadang kinasih, selamat berhari Minggu, Domingus, hari Minggu, hari Tuhan. Mugi tansah sehat, bahagia, lan katentreman dalam Gusti, mengku panjenengan kabeh. Mboten kesupen kula ugi ngaturaken selamat hari raya Idul Fitri kagem panjenengan ingkang griyayakaken. Mugi-mugi dinten menika ugi Gusti Allah kersa nglebur sedaya dosa-dosa saengga ngawuhaken kasainan, ngawuhaken kabecikan tumraping gesang sesarengan wonten ing alam donya menika. Dinten Minggu menika ugi sesarengan kalian pengetan hari Minggu komunikasi sosial sedunia. Bapak Paus paring serat pesan gembala bab dongeng utawa storytelling bab dongeng. Nah, Injil kitab suci menika ugi dongeng cerita bab kawilujengan dalem Gusti Allah ingkang kaparingaken dumateng umat manungsa dumateng donya. Lan ing waosan Injil dinten menika Gusti Yesus paring sabdo bilih sedaya ingkang dados timbalan dalem Gusti Yesus rawuh ana ing alam donya wis dirampungake, wis tuntas. Pramila lajeng Gusti Yesus munjuk atur ing ngarsa dalem Allah ana ing sembayangan. Nah, monggo kita pirengaken rumiyin sabdo dalem Gusti ing dinten Minggu menika. Nalika semana, Gusti Yesus tumenga ing langit lan munjuk. Duh Rama, sampun dumugi wancinipun. Sakmenika kula aturi mulyakaken putra supados putra gentos mulyakaken Rama. Jer putra sampun jinunjung nguwasani sedaya titah gesang. Perlu maringaken gesang langgeng dhateng sedaya ingkang sampun kapasrahaken. Dene gesang langgeng wau injih menika. Mangertos dhateng Rama ingkang jumeneng Allah sawiji lan sanyata. Sarta dhateng Sri Yesus Kristus utusan dalem. Wonten ing donya kawula sampun ngrampungaken ayahan ingkang kula tampi saking Rama. Dene sakmenika kula kamulyakna ing Rama mawi kamulyan ingkang wiwit saderengipun jagat dumados sampun dados gegebengan kula wonten ing ngarsa dalem. Kula sampun medharaken asma dalem dhateng tiang-tiang ingkang sampun kapundhut saking ing donya kaparingaken dhateng kula. Tiang-tiang wau kagungan dalem lan sampun kaparingaken dhateng kula sarta sami ngestokaken dawuh dalem. Sakmenika sami mangertos bilih sedaya ingkang kapasrahaken dhateng kula menika asal saking Rama. Jer sabda ingkang kaparingaken dhateng kula sampun kula lantaraken dhateng tiang-tiang wau lan sampun sami katampi. Tiang-tiang wau sami mangertos saestu bilih kula asal saking Rama. Milo sami kula sesuwunaken sanes donya nanging tiang-tiang ingkang kapasrahaken dhateng kula menika ingkang kula sesuwunaken. Awit menika kagungan dalem lan kagungan dalem menika gadahan kula lan sedaya gadahan kula menika kagungan dalem. Dene kula sampun kamulyakaken wonten ing tiang-tiang wau. Kula mboten wonten ing donya malih. Nanging tiang-tiang wau tasih wonten ing donya. Awit kula badhe sowan Rama. Mekaten Injil dalem Gusti.
Bapak Ibu lan para kadang kinasih, para sedulur kabeh. Waosan Injil mratelakaken bilih Gusti Yesus sampun rampung anggenipun nindakaken ayahanipun saking Gusti Allah. Wonten ing donya kula sampun ngrampungaken ayahan ingkang kula tampi saking Rama. Lajeng Gusti carios cerita marang Allah yang Rama sedaya ingkang dipun tindakaken. Lan Gusti ugi nyariosaken bilih sedaya ingkang kapasrahaken dumateng Gusti mangertos saestu sinten menika Allah yang Rama. Mila waosan Injil dinten menika saged kula sebat Gusti Yesus ndongeng dumateng Gusti Allah. Cerita tentu ingkang dipun critakaken boten khayalan nggih, boten cerita sing ora nyata, nanging dongeng sing nyata, cerita sing nyata sing wis kelakon. Lan Injil sacara wutuh, kitab suci sacara wutuh wiwit kitab Kejadian ngantos kitab Wahyu menika ugi isinipun bab dongeng, bab cerita bilih Allah yoso kawilujengan dumateng donya, dumateng umat manungsa, supados umat manungsa kula panjenengan sami nggadahi gesang langgeng kados ingkang dipun aturaken Gusti Yesus wonten ing sembayanganipun menika wau. Jer putra sampun jinunjung nguasani sedaya titah gesang perlu maringaken gesang langgeng dateng sedaya ingkang sampun kapasrahaken. Dados dongengipun kitab suci menika supados sedaya ingkang pitados ing Sang Kristus ingkang kapasrahaken dumateng Sang Kristus lumantar sakramen baptis nggih nek jaman menika jaman pasamuan lumantar sakramen baptis awake dhewe dipasrahke dumateng Sang Kristus menika nampi gesang langgeng. Mila sae Bapak Ibu marisaken iman menika kanthi ndongeng kitab suci, kanthi nyritakake kitab suci dumateng para putra wayah sanak sedulur. Do senengo ndongeng bab kitab suci. Nggih, seneng dongeng bab kitab suci. Aja seneng dongeng bab elek ing liyan. Nek kuwi wis dadi crita nang endi-endi. Nggih, nek dongeng bab elek ing liyan kuwi alah rasah sinau kabeh wong iso. Ning apa paedahe? Lah kuwi mung nuwuhake serik, nuwuhake sengit tumraping pepadha. Nah kuwi dongeng bab elek ing liyan alias ngrumpi. Awake dhewe katimbalan supados dongeng bab kitab suci. Mergane napa? Dongeng bab kitab suci menika ateges awake dhewe nyritakake marang anak turune awake dhewe bab katresnanipun Gusti Allah marang donya, marang awake dhewe, marang titah dalem Gusti sing paling luhur dhewe. Mila yen awake dhewe crita bab kitab suci menika crita bab katresnan. Kula panjenengan mangertos nggih, dongeng menika gampil dipun tampi nggih lan dieling-eling terus. Kula tasih kemutan dongeng bab Kancil Nyolong Timun. Kancil karo Boyo, dongeng bab Yuyu Kangkang lan sak piturute. Wonten nilai-nilai ingkang tansah dipun emut wonten ing dongeng menika ingkang nuntun lan bentuk awake dhewe, nek nyolong kuwi ora bener lan sak piturute nggih.
kathah dongeng jaman cilik rumiyin. Dongeng bab kitab suci ugi mekaten yen awake dhewe kulino dongeng bab kitab suci dumateng para putra, wayah, tangga teparo, sedulur-sedulur menika lajeng nuwuhaken katresnan. Nek awake dhewe kabeh duwe katresnan, awake dhewe iso nyawiji dadi siji, ora cerah, ora suloyo, lan anggone urip bareng kuwi dadi penuh ing tresna tinresnan. Benten nggih menawi dongenge kuwi dongengke elek ing liyan. Jenengan mesti pengalaman nggih. Jenenge dongeng elek ing liyan kuwi ya mungko mung anane aku sing sadurunge ora ngerti mergo didongengi, oh kae ngono to. Terus dadi ana rasa sengit utawa minimal prasangka buruk. Nah, nek wis muncul prasangka buruk, anggone relasi terus dadi ora biasa. Sing biasane iso guyon lan sak piturute mergo kelingan dongenge bab sing elek kuwi mau, terus awake dhewe le bersikap kalian tiang menika dadi rada beda. Nah menika dampake dongeng elek ing liyan. Nah, kula panjenengan kaajak supados dongeng bab kitab suci, dongeng bab pakaryan dalem Allah lumantar Gusti Yesus Kristus ingkang paring gesang langgeng dumateng kula panjenengan sami. Bab kados pundi mangertos sinten menika Allah tumraping gesang kula panjenengan. Yen awake dhewe iso kenal mangerti Gusti Allah, mangerti Gusti Yesus, awake dhewe pantes nampi gesang langgeng. Pinuji Allah sak menika sarta ing salami laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.